Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geguritan lan erah-erahan Bapak lan Ibu déning Muhammad Zainuddin. Bapak lan Ibu. Bapak, wayah esuk sliramu kerja. Panas regege ora dak krasa supaya iso nguripi keluarga. Ibu sarjoning esemu ana keselmu, sajroning warahmu ana sabarmu, kanggo ngadepi polah kuwi sing ora nurut karo pituturmu. Pak Bu, sedaya ajaranmu tansah tak puji, tansah tak ugemi, lan tansah tak tresnani. Aku tansah nyuwun pangestu supaya bisa bales budi mireng sliramu.